Yo Jawa ae, sing penting maknane apik. Ngono lho. Anakmu pira yu? 4, lanang apa wedok? Alhamdulillah lanang kabeh. Sapa yu jenenge barepe slamet, nomor 2 untung, nomor 3 trima ragile bejo. Slamet untung trima bahasa Arabe Salim, bahasa Arabe Fauzan. Monggo siji dijenengne sing A. Ngono lho yu. Mula Mbah Yai Malik iki biyen nek santri anyar kok jenenge enggak apik mesti diganti karo Mbah Yai Malik. Kula duwe kanca jenenge Sigit Nariyanto, lari Blitar. Kula terni sowan, Mbah Yai langsung dawuh, jeneng kok Nariyah. Oh nggih Yai, Nariyah ki maknane panas, ora kuat. Ganti Sigit Haryanto. Bar niku larine dadi sabar. Al-Maghfurlah ki biyen enek jeneng rapik diganteni. Ngono lho. Mula lek jenenge anak sing apik, ngono lho yu. Sing apik ki maknane sing duwe harapan baik, bermakna do. Lek Jawa campur Arab Pak Lukman, ya sing penting maknane apik. Anakmu kok jenenge Totok ke sapa te yu? Oh kae Manuto Muhammad. Celukane Totok. Lho Manuto Muhammad kan apik to. Sing elek ki lak Manuto Mak Lampir, elek. Anakmu sapa yu jenenge Slamet Darohini. Lho, Slamet Jawa, Darohini Arab. Slamet ki ya slamet, Darohini ki donya akhirat. Slamet donya, slamet. No, nomor 2 lek pengen di anak apik, diulang ilmu sing apik yu. Anake kon ngaji, anak kuwi tinggalan. Kon ngaji. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki arep dadekne anak apik. Kuwi karo Allah dikai pemahaman ilmu agama. Anak ki lek ilmu agama kok wedi karo Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Wong sing wedi karo Allah nek wong-wong sing duwe ilmu. Anak sama nek pengen wedi karo Allah harus punya ilmu agama. Bu, kon lek iso dipondokne. Mergo anak iki lek mondok siji salate terjaga. Anak raning pondok wih mek perkara salat playon. Tapi lek kok titipne jampes ora usah mikir salat ben diurusi Mbah Yai jampes. Tenan. Saiki anak ora ning pondok salate uber-uberan. Tapi lek ning pondok sampe ning sawah tenang, ning kantor tenang, ning pasar tenang. Lek perlu bapak ibu ning luar negeri tenang. Pokoknya anake ning pon. Nomor 2 anak lek ning pondok untungnya apa? Kluyurane terkendali. Saiki sampean mlebu kutha gedhe Kediri, Blitar, Tulungagung. Lek wis malam Ahad bayu bocah di SMP SMA do kluyuran. Numpak sepeda motor breng-brengan gelut nang dalan, glegeken. Mergo nyapa ora mondok. Mergo sampean iki lek mondokne anak karo Mbah Yai gak oleh nggawa mon. Wis kok cekel motor kok cekel iki. Wis tek tuk. Iki lho. Wis ora mondok tukokne motor, tukokne HP iki jane ya ora elek. Kula niki lek nek wong muni HP iki setan gepeng ya ora cocok. Wong HP iki apik lho. Saiki lek mbrenggole nek wong mati apa enek wong layon-layon. Nek mbiyen kan mlayu rono. Saiki ra enek sing mlayu-mlayu. Sampe nek ketemu dulur 30 tahun lho iso nyambung neh lewat. HP iki fadilah gedhe lho yuk. Sampeyan saiki ndek masalah agama mesti takon Mbah Yai. Kesusu, bagaimana hukum akikoh anak laki dengan kambing 1? Dijawab. Bolehkah akikoh dengan menyembelih sapi? Dijawab. Lha nggih, bolehkah kurban dengan 7 orang sapi 1? Dijawab. Bagaimana cara sholat hari raya? Jawab. HP iki pinter. HP iki hafal Quran lho. HP iki hafal Quran ketiken jajal. Kutiba alaikumusiyam. Kula diterusne karo HP. La ilaha illallah, HP iki tibane hafal Quran. Aku golek ayat apa dhek mesti roh iki. Ya Allah, kowe iki hafal Quran dedul aku ya ngono. Iki lho. Iki hafal ribuan hadis, kula ngetik
talabul ilmi sa'atan diterusne karo HP. Subhanallah, HP ki pinter masalah. Iki HP iki. Gila. Pinter iki. Saiki ngaji ning dindi kula wis ora tau mara wong liwat HP kok. Kula tas mangsul king Palembang, kok Palembang teng Lampung. Nembe saking pundi wingi king Semarang terus teng Magelang, ke Magelang Solo 3 niki jeng ben teng Makassar. Ora mara wonge, iki lho sing mara. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Sinten saking Benggolo. Badhe napa Mas? Badhe ngundang ngaji Yai, saged. Sowan apa mboten Yai? Ora usah, sowan malah gekne teh. Paling wirine ya ora nggo gula aku. Iki lho. Lah aku teko kene iki rumangsane apa iki lho? Mbah Yai Ja'far, Sherlock, lokasi Istighosah teko kene. HP. Iki lho. Kayak ngene kok setan iki lho. Awakmu arep nggih jajan saiki ora satu buku resep lewat ketiken bagaimana cara mengolah ketela pohon celek muncul nomor 1 jemblem, nomor 2 gethuk, gatot, utri, lemet, putu. Kayak ngene kok setan lho. Apik iki. Tapi sayangi HP dijak apik kenek, dijak elek ya. Lah iki lho, iki kok ketik ya no muncul. Ketikan ya kok ketik apa tuh? Deh, tenan. Lah lek anak jenengan wis sampean titipne pesantren, titipne Jampes, mengke pondok akidahe ditata. Akidahe ditata, mulai kok pondok njaluk HP tukokno. Insyaallah anak panjenengan iso milah iso milih, tapi kudu nomor 2 anak kilek mondok untungnya apa to ya Allah. Anak kilek mondok untungnya apa? Oleh barokah dungane kiai. Lek awake dhewe ora kok berdongakne, wis to titipno Jampes, ben-bengi didongakne kali Gus Agung nggih. Awake dhewe iki lho jarang kok ndongakne anak. Tapi lek ning pondok insyaallah minimal kiai sing ndongakne. Kula iki ora mondok nembuh kok. Kula iki dadi ampuh mergo didongakne Mbah Yai Malik kok. Kula iki lek ngomong ning pondok tenanan. Nek nanti ampuh. Mergo oleh dungane kapan anak-anak kita didongakne kiai lek ora mon. Ayo mon, lek pengen dana apik dijenengi sing apik, loro di pondok. Sing abot iki nomor 3 yo. Lek pengen dana apik iki dicontoni sing apik to. Tak critani, anak sampeyan lek ora mondok 24 jam ning omah. Sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam digawe nyawang bapak ibuke. Wis. Mula awake dhewe lek pengen dana apik iki, awake dhewe kudu apik sik. Rungokno yu, aja pisan-pisan ngongkon adus anak lek awakmu durung adus. Le siram, ibu yo rong siram. Tak tuapuk genten niku. Mula sampean tak peseni, anak-anak yang tidak sholat iki mergo ngapunten wong tuane ya ora. Mula sering kali awake dhewe ki tenan lek gak sholat ngapunten sampeyan ki nggeret anak sampeyan nang neraka. Awake dhewe aja egois karena lek kita ndak sholat korbane duduk sampeyan tok yu, anakmu ya dadi anak ki kecilik ki sing disawang mboke. Sampeyan di anak cilik kaya ngono kuwi ya, oleh ibuke sholat tak melu sholat. Ibuke ngadeg ngene ku anake lek melu ngadeg kon ngalih ya moh, ngalih. Mulai genten nyepak, moh. Ibu sholat iki lho, aku ya sholat. Sampeyan Allahu Akbar ya anak mulai melu. Wah. Sampeyan maca Fatihah anak iya apa ora, Nduk? Iya anakmu ngono kuwi. Ngono lho. Mula aja sampe gak sholat. Kok lek ibuke gak sholat, bapake gak sholat, anake ya ora.
Mula Quran ki bijak, jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Karepe Allah awake dhewe aja gak ibadah, engko korbane anake. Aurate ditutup. Anak rasa kongkon nutup aurat, pokok bapak ibu nutup aurat, anak iya nutup. Pak, aja pisan-pisan nggih soal cendhek sampean. Ngaurate wong lanang ki mulai udel sampai dengkul iki. Sing ditutupi mek kene tok iki karepmu piye kowe iki? Enek sing maknani antarane udel karo dengkul sing wajib ditutupi. Jadi mek bapake unyil tok sing ditutupi. Jadi sama nek nggih soal kaya wong biyen soal bumbung lho, isor dengkul lho, anake bendok. Kula kok pamer mboten bapak kula niku urung tau buka aurat. Saestu. Kula urung tau roh aurate bapak kula. Mergo senengane sarungan, nek mboten sarungan iki ngangge soal cendhek sak ndure ngisore dengkul lho yo. Sampane aja pisan-pisan gak kudungan to lek metu iki. Aurate ditutup, dadi anak kecilik ngerti lek ibuku ki nutup. Lho anake ditereng nang TP ki kudungan malah ibuke ra kudungan kok. Malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Nek sing SMA silite metu akeh. Padang SMK silite metu kabeh. Oh anake ditereng nang TP ki ning diniyah brukut jilbaban malah ibuke rambute dirembonding disemir. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing kok warisne nang anak opo? Numpak sekupi rada ndegek, anake seleh ngarep, akhire kaose munggah, celanane mudhun. Akhire katoke ketok nek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Anak ki tinggalan. Mulai dicitak dadi solihah. Mergo anak ki tinggalane awake dhewe. Lek ning Benggala nek karnaval joget aja milu. Lho kok malah ibuke Lha terus kok contokne anak ki lho apa? Lha kok Agustusan ibuke karo nggih kaos ketat dulan. Iki sing dicontokne anak iki. Ya Allah, kok enek wong tuwek egois to. Lek enek karnaval joget onco miyok. Ning Benggala enek ora ahuk-ahuke. Enek. Sampeyan yo miyok. Miyok apa ya? Ya Allah miyok. Kadung. Ya wis kadung wedok men ono miyok. Mula ning Blitar enek ibuke melu karnaval. Lha kok anake ngetokne mburi karo muni ibu epekok. Ada miyok di sawang anak ora pan. Mergo karnaval saiki ora kaya biyen yu. Lek karnaval cilikane awake dhewe bertema kebinekaan. Enek sing macak Papua, enek sing macak Palembang, enek sing macak Madura, Sunda, enek sing macak Bali, enek sing macak Jawa. Nah iki ya Ada miyok. Sapa muni miyok? Ada miyok. Miyok. Panggah miyok. Lek terus anake miyok piye? Awake dhewe kadang jane egois ya. Sir melu senam melu wong senam ki ya olahraga perintah agama. Lek melu senam milih tempat tertutup, aja ning pinggir dalan, di sawangan nak ora pan. Wis sename ning prapatan ning pinggir dalan, kaose ketat, celanane ketat, akhire kodoke ketok mringis. Akhire budal senam anake muni, "Bu, odokmu etok lho, odokmu lho." Odokmu lho. Napa muni nyepupuk imo? Napa muni ondoke nyepupuk napa imo? Ondoke apa? Ning nyepupuk. Anak niku lek gak mondok 24 jam ning sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam digawe nyawang bapak ibuke. Mula bener enek dawuh Madrasatul Ula iki ning omah.
pendidikan pertama ki ning omah. Mula sampeyan tak kon basa. Lek sampeyan basa anake ya iso. Saiki golek wong wedok basa ya nyele masalah. Takoni sing lanang apik-apik, Dik masak apa? Lompong. Ya Allah Dik lompong lepakane grameh. Yah kari biadoke kenyih kowe iki. Sirmu piye? Lah wingi tak omong tak kon jangan ndok tadi. Apa jangan ndok? Ndokmu lho janganan. Ngono ki muni ngono ya enek enek anake. Dadi anake pendak-penduk bapake. Ya ndokmu kon jangan. Ya ndokmu lho jangan. Basa, basa. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih, siap Mas. Anakmu tenan budai karo ayah ya Allah. Lho niru so. Nek nyeluk Mas, aja Kang. Koyok kancane ngarit ta. Anane bergoleh nyeluk sing lanang kek bareng. Nanti tekek lagi mulih kek, dari masamu bojomu tekek kowe piye. Disawang anak lho ora pantes. Apa ayah, ibu, bu, dalem ya. Lho, kopi bu oh nggih, siap ya. Lho, kan penak to dirungokne. Apa bunda, bunda, dalem Pak Nda. Kopi bunda, siap Pak Nda. Penak. Apa mama, papa, ma, dalem pa. Lho kan mending to. Ngono iki wong bergolan nek sing kowenye ora duduk wong sugih kok mama papa. Lah masamu mama papa kudu sugih, melarat ya oleh. Cuman kacake lek ora sugih ora pantes. Papamu ning ndi nduk nimpal letong. Mama derep. Mamamu ning ndi? Mepe karak. Mama kok mepe karak. Apa abah karo umi dalem bah. Kopi mi oh nggih siap bah. Anak seneng nyawang. Anak sing protes. Ora kiai kok abah karo umi. Lah maksudnya abah karo umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh. Cuman nek ora kiai ora pantes. Abahmu ning ndi nduk? Abah tasih otuk. Lah umi nika ngrekap togel nika. Bu, lek pengen di anak apik dijenengi sing apik, diwulang ilmu sing apik, dicontoni sing. Jadi awake dhewe iki lek iso mati duwe tinggalan anak-anak sing solisa, duwe tinggalan bentuk fisik bangunan monggo. Monggo. Jadi lek awake dhewe mati, bangunan itu masih hidup, kita seperti orang hidup. Lah ampre duwe tinggalan kudu berjuang ki sak mampune. Nomor loro. Sadurunge mati awake dhewe kudu siji duwe tinggalan, nomor loro kudu duwe amal ibadah sing akeh. Yo kabeh bakale wis tak critani. Ning donya ki sing payu duit. Lek wis mati sing payu ki ibadah. Sampeyan tuku sego pecel ning kene ngangge duit apa ngangge salat? Salat ra payu. Sampeyan tuku sepeda motor ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Duit. Ning kene iki ning donya ki duit sing payu. Ibadah ra payu. Mula wong bergolo sregep ibadah apa sregep golek duit? Golek duit mergo ning donya sing payu. Iling-ilingen kabeh. Mau tak atur nyawake dhewe sok bakale mati. Lah sok lek wis mati duit ki ra payu. Sing payu ibadah. Sampeyan duwe duit triliunan ning omah, kok wis mati ning alam kubur peteng. Ora kena digenuku lampu Pak ning alam kubur. Sing iso madangi lampu, sing iso madangi alam kubur, kuwi dudu duit tapi apa? Salat jamaah, Pak. Mergo wong ki lek salat jamaah, janjine Kanjeng Nabi kuburane diparingi padang. Sing kena digawe nuku omah ning swarga dudu duit tapi apa? Melu istighosah. Sapa wong gelem hadir ning majelis zikir, sapa wong gelem hadir ning majelis ilmu, banallahu baitan fil jannah mi yakutin amru alau arbauna baban. Sapa wong gelem hadir ning majelis ilmu, majelis istighosah, karo Allah dibangukne omah ning swarga. Saka yakut merah sing duweni lawang 40, regane omah iki karo melu istighosah iki. Duit ra payu.
Gek ning donya karo ning akhirat ki dawa ndi? Dawa teng pundi? Gek ning akhirat ki sing dibutuhne duit apa amal ibadah? Ngono lho yu, mula awake dhewe kudu sregep ibadah. Mergo ibadah ki ge sangu, Mak. Lho lek wong nek wis mati butuh ibadah. Wong bolak-balik tak aturne wong iki lek wis pindah nang alam barzah ditutne perkara telu, bandane, keluargane, ngamali. Bandane, keluargane, ngamali. Sing loro balik bondone karo keluargane balik, sing panggah melu amale. Bojo sing janji sehidup semati balik. Anak sing dibelani kaya ngono, Mbak. Sepeda motor sing bendina diumbah, sing pendak taun dia dipaceki, mbasa ngeterne ya Mbak. Sing panggah melu istighosah iki. Sing panggah melu zikire, sing panggah melu maca Qur'an iki. Sing panggah melu sedekah iki. Yo. Mula Sayyidina Sayyidina Ali nate bengok nang kuburan sak bantere. Hei, penghuni kuburan. Gak pengen roh ceritane keluargamu ning Brenggolo, tak ceritani yo. Tokomu tek, jik didol karo anakmu, sawahmu tek, mobilmu tek. Tak ceritani. Jabatanmu urung seminggu digenteni kancamu. Bojomu sing janji sehidup semati, urung pendak pisan dirabi Kiai Lukman Blitar. Dawe Sayyidina Ali, cara wong ning kuburan iso muni, nggih Sayyidina Ali, tibane sing kula beto jamaah kula, sing kula beto zikir kula, sing kula beto maca Quran kula, sing kula beto ibadah kula. Wis, lek ngono wong urip ki butuh sangu ibadah. Mula sering tak sederhanakne ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Sampeyan eling-eling. Ibadah ki kanggo lek wis mati, mula ibadah aja kok gathukne karo nang donya. Ora usah kaget nek Brenggolo nek wong sregep salat malah melarat, sing ora tau salat malah sugih. Pancen salat ora kangge sugih, salat ki kangge sangu lek wis mati. Ora usah kaget nek Brenggolo nek wong sregep salat duha, kancane nandur pari cengkal 100 oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak. Pancen salat duha ora kangge panen, salat duha kangge sangu lek wis. Sampe nek ora sadar iki ibadah ki kesel. Mergo ibadah kok gathukne karo donya. Ora usah kaget lek nek wong ning pelosok Klaten sruwegep ibadah jenenge lara ki ora barbar. Ngibadah sregep amen lara. Sing ora tau ngibadah mabuk tok malah waras. Enek to? Wis uripe nganyel nek ora tau lara blas. Jenenge sregep salat lho darah tinggi ora mudhun-mudhun. Sing ora tau salat kok tensine normal. Lho rumangsamu salat iki ngedukne tensi. Salat iki kangge sangu lek wis. Bahasa kula ngibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Mula lek budal istighosah takoni, "Yo sregep istighosah olehmu apa?" Jawaban, "Sok." Kok sregep jamaah olehmu apa? Kok sregep deres Quran olehmu apa? Kok sregep sedekah olehmu apa? Pak Lukman pengajiannya judulnya apa? Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula joko gathuk karo donya yu bene ya melarat, sregep ibadah melarat bene ta. Kowe ora tak omongi ngene iki kesel karo ibadah. Ora usah kaget nek tanggane sregep selingkuh malah sugih, bojomu sregep jamaah malah melarat. Engko bojomu kok omongi, "Walah ya, kowe iki sregep jamaah olehmu apa? Omah sebelah ki ora tau jamaah selingkuh tok sugih." Lah aku kudu piye tebuk mulai sesuk ya. Leren olehmu jamaah ya, selingkuh ae. Wong kowuk kuwi jenenge. Sampeyan eling-eling, awake dhewe bakal mati. Mati ki sangune ibadah kangge sangu lek wis mati. Lek urung mati ibadah ki ra kanggo. Ora usah kaget.
Sampeyan delok wong sugih-sugih lak malah sing ra patek salat to. Sing duwe pabrik jenenge pabrik rokok sakmono kae. Nak salat. Kae sing tokone gedhi-gedhi ning dalan doho kae. Nak tek salat. Sampeyan nyergep salat panggah KIKRR. Lha rumangsamu salat ge sugih. Dolak-balik tak omongne sugih ki takdir. Wong ki nek ditakdir sugih ra iso melarat, nek ditakdir melarat gak iso. Ora ning hubungane. Ngono lho. Bu. Sugih ki takdir, sugih ki jatah. Ngono lho yu. Lah nyambut gawe ki perintah, aja kok gathukne. Sampe nek diundang genduren, aja niat golek berkat, mergo berkat kuwi jatah. Sampe nek nyambut gawe aja niat golek rezeki, rezeki kuwi wong sampean rong lahir wis enek kok tulisane. Ning iki Pakde genduren nyapa ben oleh berkat, pekok kowe. Ora usah kok niati mergo berkat kuwi jatah. Berkate wis ditata sadurunge jenengan rawuh. Undangane wong 50 nggih berkat swidak, ora usah kuwatir. Sampeyan ora iso nyang genduren mergo sikile kecekluk, ora usah susah, lek pancen jatah dititipne kancane. Genah. Rezeki ki nyambut gawe perin lho ngono lho. Ora kok niati nyambut gawe niat nuruti perintahe Gusti. Akeh wong sregep nyambut gawe panggah melarat kok. Sing ratek megahe malah sugih kok. Lha aku cara nyambut gawe marane sugih wong paling kiri iki kula. Lah nyat temane aku ora tau megawe. Bendina mek. Mobilku loro. Padahal nang nyambut gawe, sugih iki pancen takdire Gusti. Ngono lho yu. Nomor loro sugih iki potongan. Wong nek ora potongan sugih kon sugih yo angel. Wong lek ra potongan sugih ditumpakne mobil AC ya mabuk. Ditumpakne Innova anyar Lemberenggolo Kediri mabuk ping 16. Mboro tumpakne pickup Lemberenggolo Medion iki malah ra mabuk. Lho kok malah ngadeg karo nampek angin. Oh pancen balungan kiri iki aku. Wong lek ra potongan sugih ditukokne anggur sak kilo 20.000 ora doyan. Mbok ditukokne juwet iki lho kok malah seneng to. Oh ilat kere pancen kowe iki. Lha kupinge lek ra potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mojo dikai biting lek kok garing to. Wo kuping kere kowe iki aku. Enek to sing kupinge dikai mas-masan malah nyenyek, mojo dikai bolah malah garing. Kuping kere iki. Bu, ibadah ki kangge sangu lek wis mula tenan ning donya sing sregep ibadah. Krana awake dhewe bakal mati, wong mati ki siji butuh tinggalan, nomor loro butuh ibadah. Wis sampean kembangni dhewe. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge mula lek dingenken ibadah ki ora oleh apa-apa. Sampean sregep salat ya panggah ngene iki. Ya ta? Anu Pak Lukman kula lek salat ayem, leh tanggoku ora salat yo ayem kok. Ngadang ibadah ki malah ngetokne dhuwit. Lha kaji kuwi malah ngetokne dhuwit to. Gek mulih kaji oleh apa? Lek kupluk putih ning nara akeh. Mula gak kabeh wong Benggala sugih gelem kaji mergo kaji ngetokne dhuwit. Gek mulih kaji, nah oleh apa? Lah nyapa sampeyan gelem kaji mergo sampean iman lek aku sok bakal mati kuwi sangune salah sijine jenenge ibadah nek kaji purodak 750 juta. Lek ra wong iman sok ngono wis mending ge tuku sawah. Mau 750 juta ge kaji lho. Lah nyapa kok wong Benggala nek sing budal mergo iman. Aku sok bakal mati, aku mati butuh ibadah. 750 juta yu wong sitok. Adik kula winginane budal namine Raffi Ahmad. Wis ra percaya neh. Budal winginane karo Dik Nigi, Dik Gigi barang iki. Wong papat. Budal adik kula niku. Sapa muni rupane beda iki. Ngono kuwi ya wis genah ya ora usah kok omongne.
Enek kaji jenenge plus 350 juta, 350 juta nggih kaji. Mending tuku rebon. Tetapi nyapa wong bergolo gelem? Mergo bakale lah mati ki sangune ka. Lho. Enek kaji jenenge reguler 60 juta. Antrine 26 tahun. Nyapa wong bergolo gelem ngenteni 26 tahun? Mergo iman aku sok bakale mati. Lah kaji kuwi nggih sangu. Lho. Enek kaji murah 10 juta. Jenenge kaji amanah. Kuwi langsung budal, syaratnya mati dhisik. Enek TV, lho kok cocok iki. Bisa diomongi mati dhisik, mu cangkemmu ngono. Oh. Lho kaji ki larang, lho tapi wong-wong gelem antri kok. Urung arep budal sak Mbenggala diundang jere Walimatus Safar, pira ragating. Mulih kaji seminggu terope ndak dibongkar kabeh njaluk donga. Kabeh ngingoni karo rawon, pira kuwi ragate. Atik wong ziarah kaji ora Kediri ora Blitar padha. Ziarah saelep isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Iya apa ora? Lah nyapa sampean kok gelem belani kuwi? Mergo sadar bakale lah wong mati sangune ka. Lha iki lek jenenge iman. Mula kaji ora kangge saiki tapi kangge sok. Mulai mlaku wiritane kabeh bareng. Sok. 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 Mula ibadah ki abot mergo ibadah dibayar. Napa nyambut gawe kok kuat? Lha mergo nyambut gawe saiki dibayar saiki. Tapi lek ibadah ora, lek kon tandang saiki lek bayar. Jenenge diundang genduren udan deres campur bedhek lenyang. Mbasa omahe karo musala mek 10 jangkah lek gremis ranyang. Lah nyapa mergo lek genduren berkate saiki lek jamaah berkate iki jenenge iman. Kon melu karnaval 10 kilo lek kuat. Padahal macak manten, roke iki copet nek mlaku mek kenduk. 10 kilo lho kuat. Oh, main karo musala mek 5 jangkah ora tau nyang. Alasane men kok setahun. Ki menstruasi apa mencret lho. Ya apa ora? Lah nyapa muga uteke awake dhewe iki utek donya. Lek urusan sok iki abot. Ya apa ora? Jenenge omahe Mbenggala lek dinese ning Blitar, dina nyang iki ya kuat. Lah napa? Mergo dadi pegawai saiki bayaran. Tapi lek ibadah kon tandang saiki Allah lek bayar iki jenenge iman. Wes, pomong durung mati ayo sregep terakhir. Sopo muni jam 11 iki? Jamu deloken yo. Wong ki lek wis mati butuh perkara 3 siji tinggalan. Oh, nomor 2 nomor 3 ki lho. Awake dhewe lek mati butuh apa? Butuh donga, butuh didongak. Iki lho dikarepne karo panitia. Wong ki lek wis mati dawuh Kanjeng Nabi kaya wong kedelep ning tengah segara. Terus piye ngenteni dongane anak, keluarga, tangga, dulur kanca. Mula enten dawuh waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw shadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qiraatin tasilu ilaih. Wong ki lek wis mati kuwi siksane iso dilereni. Sampeyan duwe dulur ndek wong tuwek lek pengin siksa ning alam kubur dilereni niku dawuhe kitab Ar-Ruh. Siji biduain dongakno. Yo. Dadi lek ngono wong ki lek wis pengin ning akhirat kuwi ning alam barzah gak disiksa siji didongakne. Biduain au sedaqatin utawa disedakoi utawa dislame. Utawa kirim kirim arwah.
Niki sing dawuh Ibnu Qayyim wonten kitab Ar-Ruh Mulot ning Istighosah ya Misdah. Kuwi enek kirim arwah. Kirim arwah itu bentuk sedekah. Sing ganjarane kok kirim ning gene sing wis mati. Mula tak peseni lek enek kirim arwah nderek. Duwite 10.000 dilebokne amplop, dilungne panitia, arwahe ditulis akeh 98. Malaikat bingung ki lek ngedum piye. Duh, sampeyan tak ceritani. Ada seorang anak niku mboten nate cara sakniki penake basane wong Brenggala, ora tau nyelameti wong tuane, ora tau nyodakoi wong tuane. Akhirnya mimpi ketemu bapake. Ketika mimpi ketemu bapake, bapake muni ngene, "Le, kowe iki karo bapak aja pelit-pelit to. Kowe iki lek mangan lawuhmu gerih apa pindang, lek nek kucing nang sandingmu, gak ketang ndase apa buntute, sedekahno kucing li, ganjarane wehno bapak. Kuwi cilik kangge awakmu, gede kangge bapak nang alam kubur." Sampeyan bayangne, sedekah ndas gerih. Buntut gerih kok kekne kucing, terus jenengan batin Gusti niki ganjarane kangge bapak ibu sing pun sedo niku ditampa gede. Aku tak takon, lek enek wong kedelep ning tengah segara ditawani kon milih ban karo milih Pajero, milih napa niki? Milih ban. Ban niki murah tapi kangge sing kedelep penting. Pajero ndak butuh. Duit 10.000 ki cilik kangge sampean. Buntute ri, buntute ri. Buntute gereh, ndase gereh kuwi cilik kangge awake dhewe, tapi gede kangge sing ning alam barzah. Ban kuwi cilik kangge awake dhewe, tapi kangge sing kedelep gede yo. Gek wong mati ki kaya wong wis. Sing sregep slametan. Aja pelit. Slametan. Kirim. Kok kirim ruah, arwah. Ruah ki bulan. 10.000 ki titik napa mboten? 10.000 titik nggih. Ban karo Pajero larang ndi? Ban karo Pajero larang ndi? Tapi lek wonge kedelep milih Pajero milih ban. Buntut gereh ki cilik, buntut ndas gereh ki cilik, tapi kangge sing kedelep milih buntut gereh, ndas gereh yo. Mergo sing dibutuhne kuwi. Mula kirim arwah ki penting, kangge awake dhewe gak penting, kono lho penting. Mula nek dawuh wong iki lek pengen dilereni siksane, siji didongakne, nomor loro disedekah sama dengan kirim arwah. Jadi Istighosah ya Misdah nek kirim arwah, itu satu bentuk kepedulian karo wong sing wis mati. Sama nek kedelep milih ban apa Pajero? Pajero kula larang. Piye? Panggah milih ban. Lho, Pajero ki lho 1 miliar. Ban iki lho mek 5.000, milih ndi? Lho kok panggah milih ban to? Mula kangge awake dhewe iki cilik kangge awake dhewe ban iki, tapi gede kangge sing kedelep. Lah wong mati iki kaya wong wis aja pelit, ayo kirim. Seneng kono. Biduain, au sedaqatin, au istighfarin, utawa tulung pendak bar salat dijaluk ning ngapura. Lah Istighosah ya Misdah niki jane ya niku kabeh. Ndongakne ya enek, sedekah ya enek, njaluk ning ngapura ya au qiraatin tasilu ilaih, utawa kok wacane Quran utawa zikir sing ganjarane kok kirim ning ngene sing wis mati. Niku iso ngendhek siksane wong sing wis mati. Lan ndongakne nyodakoi njaluk ning ngapura, macakne ayat Quran, macakne zikir kuwi lek ning Brenggala jenenge tahlil, kuwi jenenge istighosah. Sampeyan iki lek melu tahlilan melu Istighosah tak duduhi yo, berarti sampean peduli karo wong tuane, dulure, kancane sing empun
Kayak ngene kok muni tahlil gak enek dalile. Lho. Wong sering tak critakne enek mbok rondo niku wedok. Bener apa salah lek kumuni? Nyapa kok padha menteleng? Enek rondo wedok niku dilalae ra duwe bojo. Enek mbok rondo duwe anak yatim umur 6 tahun diterne ning gene TPQ. Teko TPQ diwulang kon ngunekne kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nderek-nderokne Pak Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok bocah ki nerokne. Roh enek bocah yatim ngunekne kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril, dalam Gusti, moro ning alam kubur. Enten apa Gusti? Omong ana malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur, kon leren lek nyiksa bapake bocah yatim sing ngonekne kalimat bismillahirrahmanirrahim. Lha enten apa Gusti? Aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lha kok anak iki ngarani aku. Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku maknanya dengan nama besar Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anak iki lho ngomongi ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak aku lek arep nyiksa bapake? La ilaha illallah. Enek bocah ngunekne kalimat bismillahirrahmanirrahim, wong tuwane dilereni siksa ning alam barzah. Gek jenengan iki urung tahu kirim bismillah. Jenengan ki minimal kirim suratul khususon khosoh bapak ibu lahumal fatihah. Wah, dilereni siksane insyaallah. Saking barokah suratul La istighosah niku mboten Fatihah tok. Tahlilan niki mboten Fatihah tok. Awal surat Al-Baqarah, akhir surat Al-Baqarah, Falak Binas. Zikir. Loh, lek ngono mampu menembus alam bar, ayo kirim arwah niku ibarate ban, nilainya enggak sepiro, tapi manfaatnya kangge sing mati Jadi awake dhewe iki lek kirim arwah, lah mayit iki kaya wong kedelep, berarti lek kirim arwah padha karo nguncali ban. Kira-kira wong tuane seneng ora? Dil bunge. Lek ngono siji kudu duwe wong mati butuh tinggalan, nomor loro butuh amal ibadah. Nomor 3 butuh didongak, butuh kirim pun para hadirin pun jam 12. Sampean rumah saku lungguh wis mulai rodok doyong-doyong aku ra penak. Lho aku teko melu lungguhe do jejeg. Lho suwi-suwi nek sing ngene ta. Lah nek wis sirahe ditemplekne wesi ngene wis ngene. Lah kok ilang terusan. Lha kae wong iki lho kae. Gelem melek mesti tak rasani. Mau ngene. Wis muga-muga barokah istighosah sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah istighosah enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khassah zuriyahipun
sedaya piantun ingkang hadir wonten istighosah ya misda ya Allah. San khosoh zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten istighosah ya misda ya Allah. San khosoh zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten istighosah ya misda ya Allah. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Supaya kemawon mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang sing akeh pangapunten atos teng margi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.